terus yang kiri. Nah. Oh, pacaran paling kia lagi. Tara sek no kan le, mari ini le. Ningon-ningon pitik. Itu gambar iki. Nah, ningon-ningon wedhus. Oke, kandang. Kandang ra usah api-api. Sing penting enek kandange. Lek kandang lek teko asbes iki hawane ana panase. Lek kandang teko genteng ngene iki. Musim panas ngene iki. Hawa nih adem neng wedhus ki anyes yo lemu-lemu. Tadi ra usah api-api, sederhana tapi fungsional. Bedane kandang asbes karo kandang genteng kuwi. Ya kuwi, lek kandang genteng kuwi anyes. Neng sore kandang iki anyes masih panas ngencret. Oke. Panas ngencret ngene iki anyes. Kandang asbes. Kuwi hawane ana panase kaya ngene iki payon asbes ngono kuwi. Panas ya ana. Sing penting ya isine wedhus iki. Iki wedhus lanang iki sing paling gede iki. Iki lanang. Iki ya lanang sapian sawangane. Sawangane iki loro iki sapian babone iki paling ujung iki. Jadi ini wedhus papat ini wis nyeneng nih lah. Jogroke oleh kulite ya abang. Ulune ya kulite. Kidorone ya wis ngerosing lah. Orang sopas asli tapi ngerosing. Iki babone yang ngerosing. Wulune iki wulune metu dormase metu wulu kasare. Tapi lek teko model ndas-ndasane iki wis turunane wedhus apik. Ana dormase kupinge tapi ya wis madhap. Tapi wulune awak wis keriting. Oke, keriting. Kuwi anake masih ana ulu dormase tapi api ayu-ayu wis ke lanang sapian iki usiane sekitar 6 bulan kurang lebih 6 bulan iki koyone kakange berarti usiane lek iki 6 bulan ditambah 10 bulan ini sekitar 16 bulan jantan 16 bulan. Iki wis apik iki kulune wis abang, kulitane wis lembut. Tapi ndase ya sik ana ulu dormase. Tapi awake senter gede. Dadi ya marem. Ya wis ngono ae lur, ketemu maneh ning lain kesempatan. Oke, coy.